Monggo. Manah yen ka taman nguyong. Ini suaranya apik tenan iki, Pak. Apik. Ah, kowe nek dijawab ngono kuwi yo. Tepung mongkang ayu Ayo. Jenengan iku seniman ketoprak lho, Mbak. Pripun digandrung napa? Lah iya. Napa Gandengan iki ora karo aku. Biasane nek koprakan Pripun Mbak ya? gandengane ora karo aku. Lah jenengan biasane Aku gandengan Lagi di streaming lho, iki dadi lagi yo ora chemistry piye. niki di streaming kowe hati-hati nek nyebut. Anu bagian iki di sensor ya, Mas. Kok enggak liane cemburu. Sapa lho? Sapa lho? Loh. Keprimisan. Monggo dilasengke ya. susah lamun den lekno Yo nyalange rene tok-toke. jangan Yo piye nek pas ngene iki nek disoting ngene iki yo ketok roman. Nganu mawon kalimat satu nyawa Mas Catur. Pripun Mas Catur? gentosan Aku wis kok. Wis tau bawa. nek wis nek Ora oleh jarene Mas Atur samping di sana. damane dasu mande maksudnya Senadyan ramong sedina Wis sedilo Dela apa sama nyambai semleng hati kenapa langgam itu Mbak Dias? Balen balen Balik kali ya balen juga Balen Balen kali apa? sedangkan Rendra atau balen Oh, Balik kali sikat loh Mas Ari. Balik kali sikat. anu duka. Terus apa lho? Monggo. janjane dek aku wis rindu